Wes gak sae mawon to. Yo mumpet-mumpet nyai jejebak supaya jaga ning mriku ning sudah pabrikake yen nganti mengko ana pawunan sing lumebone kepatengan tanpa nganggo apa asmane Gusti Pati. Panjenengan kedah kemutan sapa wae sing mlebu ning sakjroning kepatihan tanpa tapak asmane Ndorowati boten dipun keparengaken. Ning kula wonten mriki boten susah kok, Gus. Lah niku kanca-kanca kula sing lenggah mumuan. Ya alhamdulillah. Nggih Senajan saperangan wis akeh sing padha boleh ya ora apa-apa. Oke, wong tanggung jawab niku abot sesagem malih. Nggih, mangke sak wacinipun wonten ingkang lumebet wonten kepaten tanpa pakai tapak asma. Lu dari mana sih? Mbak, iki omahku ya, Mbak. Apa Bali? Ngale, Mbak, Taiwan. Monggo sih ke. Iki gede kabungane Ndorowati lu gede. Mas kuwi tebe kan. Coba iki tak kono. Awake dhewe ora kenal kok kok wani ngadan. Awake dhewe bakal kowe patian. Ora bisa. Iki ono ing dalem kaya lho, Pak. Kenapa? Aku lawan kanjeng Seto. Aku boning ngono. Aku kok enggak. Iki aku karo ngomong aku njogo kene. Kok sik jenengmu sapa? Aku layak. Layak komite. Kowe komite. Komite Seto. Dadi setane kowe. Setan Seto, Mbak. Oh, Seto komite. Putrane Patih Guru Kendar yang mau coba itu siapa, Pak? Aku anak isi kok. Wah, itu ngomongan jadi anak Ayo. Aku kandong bolong. Kandong bolong apa Mbak? Bolong. Bolong. Ngomongnya tuh juga golongan arep nyerang. Terus apa bisa? Kulo dengar ulama jenengan layak Seto menika terkasih layak non sewu Mas. Kulo boten kok maipun menawi jenengan menika putra dalem Kanjeng Yamapati. Ning kula menika dipun dawuhi kalih Ndorowati supados jenengan sinten kemawon ing badhe lumebet wonten ing dalem kepatihan tanpa tandha tapak asmanipun Ndorowati boten dipun sepakaten. Padahal nuwun sewu. Panjenengan ngasta tapak asmanipun Ndorowati menapa mboten? Musik awal. Sak suwene aku dadi abdi kepatihan. Nggih. Durung nate kali ngomong kok gawe tapak asta sapa sing mlebone kraton kepatihan Wonten dalem gawe kepatihan tapak aku tapak asta. menika pranata ninggal. Aja-aja peralatan iki tok gawe dhewe. Kok kula damel kula menika namung nindakaken dawuhipun Ndorowati. Mboten kok kula ingkang damel-reka damel pranata menika mboten. Nek ngono aku karo Dimas Kita ora Mboten saged. Aku bae-bae iki soe.
ngrasani Damar Wulan. Wong nduduke panggonan regol. Lah nggih kula namung duduke nggone ngaten lho Rama. Menika iki piye to kok dadi malah Damar Iki Wulan Mas Jo, kerengan Aku iki ya. ngomong ini dari Mbak. Kamu. Jadi kalau semono aku bakal kowe ning jero Pak. Ya ini Damar Wulan iku kudu aku ngaku tapa asmane Kanjeng Rama supaya aku lek kowe ning jero Patian. Nah, klerune Damar Wulan ganti. Ini nyatane sastra sepene. Kalau Pateng kok ora tau gawe tapa asta sapa sing kowe jero Patian. Yo kowe sing dadi lareng atiku kabeh. Aku ki mirip dhewe Rama dawuh ngono kuwi kok. Piye Jasmara? Iki dawuh sinten kemawon ingkang lumebet wonten ing dalem kepatihan. Boten mawi tapa asmanipun Rama Lugender mboten pun keparengaken. Ora ketak keparengake. Nah, Dimas Layang Setolan Kumintir bento boten. Gawa ora. Ya ora. Lah kene ora. Nah, apa kula mboten ning sampean Dara Putri. Sing nesani kula Dara Patih ngendika, sak sapa mlebu ning kepatihan tanpa tapak asmane Gusti Patih ora kena. Jur karo wong karo sing nonton, nek ora slonjor ora betah melek kan slonjor. Apa lho sing ati kono? Bener. Yo. Anane Damar Wulan jaga regol. Ini rara nang jaga regol kepatihan. Damar Wulan ngadiono ing kepatihan takon jaga regol. Aku dalang nang ndi? Kowe dolungan nang ndi anane Damar Wulan teko? Nang kepatihan kudu Sewu Kanjeng Rama. Kula ora utawi kewajiban ganti sedaya para padha ing Katen Mojopahit. Terus menawi Rama menika badhe damel parata kedahan bakal kali men kutha to Rama kutha. Nggih terus damel piyambak Rama. Nek Damar Wulan yo wis bener. Sok sapa ora nggo apa asmaku ora kena mlebu ning kepatihan. Nah, iku dawuh rak Rama piyambak. Heeh. Nah, nek ngono sing klewi sapa? Mungguing aku Setara Kumijen ya bener ya bali nang kepatihan kok. Nek ra mboten ngasta tapak Dharma Wulan ya bener. Setara Kumijen ya bener. Ya sing lupa sapa kira-kira? Kanjeng Rama. Aku mlebu lupa. Nggih. Ah, ya sakaremu. Aku ora lupa ya kena. Saniki ndang Damar Wulan kok dipun pidana apa dipun Ya ora kok nyoba pidana kuwi nang aku to ya. Nggih, Ora Pak. kena kowe kok duwe karep pidana Damar Wulan. awet Damar Wulan Kekuasaanku penguasaku nih jadi. Menawi Ini kula zaman Rama boten perlu dipun pidana nanging malah dipun paringi ganjaran. Ganjaran apa? Lah wong nyatane saged menika bertugas dengan baik kok. Iki ora orang ngene ta Jasmara. Dah. Lah nyatane menika nenten dawuh panjenengan lho Rama. Iya wis bener. Kalau menikah sampun tidak kalau Doro Patih kan. Ini Nggih. bos mantu Doro Patih. Jadi pasar ini akan dua monggo. Kowe iki ra luput kowe iki ora. Jasmara. Wewenang iki nang Patihan iki Rama lho. Nggih. Ora kena kok Iki damel peratan menika sih. nganggo pawadan apa wae Damar Wulan tak nggo tutup. Wah, lah kok Wis nganggo pawadan apa wae Damar Wulan tak nggo tutup. Iku damel peratan menika tak panjenengan piyambak. Lah iya. Lah kok mencra-mencra. Ora kok mentra-mentre. Wewenang iki nang aku jare. tapi kok saged dipun ewahi lho Kak. Oh, Lah ini Damar Wulan. Kowe tetep ngabdi ana ing kepatihan. Ning wis tak duke pangkatmu. Jaran kepatihan ora karuan 40 gali mangsa Buddha, kowe tak pan ngereke jaran rumah jaran ing kepatihan. ora apa-apa Damar Wulan. Ora. Karet ya ora apa-apa ana Mbak. Anjasmara, ini apa piye iki? Hei, Boten kula namung panjenengan iki yo bantu. Nek Bestari putrane kok kene, sing ngene iki sampean. Ayo setelah kuwi ngene kok. Ini aku nang ngene Anjasmara. Tapi kok panjenengan ngendika, "Ada ngono, kowe ngene kok." Wong sing ngene wae awake dhewe kok. Wes saiki. Oh, alah. lajeng papanipun wonten pundi? Ayo nang gedugan ta yo.
Jarane anaknya nang gedhogan toh. Nggih. Ya. Wes ngerti gedhokan durung. Dereng. Wah, kok tak Paman. Kunci. Dalam Ini orang iki jarene. nek kula pun mboten saged. Jangan bulan. Aku aku tak buku. Ini pun sih ngaji di pasar itu baik. Yo kuwi margi jalan, buyang jalan, kali mongso budho, kurgo wasisa. Kuda-kuda ing Majapahit ing kepacan tak pasake gambar bulan. Waton kula terus dipun kepanaken ngabdi wonten ing kepastian. Iso tak keprane ngabdi ning kepatian. Dawuh kula ngopi wau tak kula sembuhkan. Iya, wis ditindakake wis Dimas Wahyu cekel aku mikir ora apa-apa to. Mboten apa-apa. Kejaran semono kae sing kon mirip dening aku to. Aku nek ora ngarit ya ora dibayar karo kabeh. Walah urip ning alam dunya iki ya apet. Ora gampang wong urip ning alam dunya. Kejaran 40 kok aku ijen ning ngarit. Penak tukang nyonteng rampung bayaran. Gus, Piye, Bapak? menapa kula kalian panjenengan saged kuwagang nanggulangi dosa tatahipun sekawan dosa. Pancen gawean iku renteng. Boten enteng nggih. Orgon jaran sing semono akae sing ngerti mung awake dhewe. Rumangsaku uripku iki kok ora saya kepenak ning saya kan. Lagi niku wau dipun wangsulaken kula panjenengan kabehipun Allah Subhanahu wa taala kula panjenengan sedherenge nampi paringe Gusti inggih niku sedaya menapa kemawon kudu sabar. Angel golek wong sabar niku sabar lir samukawis yo ngadepi sapa wae kudu atine sabar. Kula titip kalih panjenengan aja rumangsa bisa ning bisa rumangsa. Pancen muwarah muni Wala nggih lha nek kula niku wong tuwa. Nggih, wong tuwa niku akeh sembur lan tutur. sing apik wong kuwi sing iso rumangsa ora sing rumangsa. Nggih, sekarang kepenak itu duwe son yang cukup sangga uang karo anu pun rampung. Nggih. Ayo wong yo wis becari dhewe-dhewe. Oke, alhamdulillah. Dan iki mangke kabeh pundi caranipun anggenipun kuda semanten menika saged lemu sedaya caranipun kabeh pundi anggenipun pados kedanipun. Iki ngono ya, Pak. Nggih. Nek nggonku urip iki tak rasake saya suwe rasa kepenak ning saya rumangsa. Ora papan kene aku bakal sumedi nyuwun marang Gusti Kang jagat. Karep ben urip awake dhewe iki ngono terus bisa penak duweni kalungguhan duweni derajat apa ora mung sak lawase dan Oh, ngaten nuwun Gusti, mugi
Puinuan panjenengan kaliyan kula ridho Allah taala kula suwun ora dadi wong sing kaya ngene. papan kene nunggoni bagus. Nggih, nanging dadi papane iki rada dene niku kula donganane nggih kula doakan. Aku berbicara dengan saya lagi, ya Allah, kalau dia pun melakukan apa ini, satu pulau Ya Allah, Tuhan tidak ikut, Tuhan kalian ngomongan Tuhan tidak kok. Ketika bukan. Ya Allah, Tuhan tidak ikut, Tuhan tak seperti yang tangkap pernah. Mbak. Mbak Kantong. Kok ada suara lain dong? Kayak ini tinggalnya yang tinggal. Bên cạnh ngờ nghe gitu. Bukan dalam kok begini. Karena kok anggone yang nyuwun ki dijugarake dhisik. Kakak danane. Kok malah sepakut kok. Nah, dorong kampung kasih lagi minuman di oleh templek. Masuk oleh si kami. Halo. Kakak. Kok jugarno anggon nyuwun kuwi to. Kakak. Kampung ganggu niku nembe kiwala Subrata diwen situ. Apa golek kono kan? Iki mau kok menawa saya jer apa jenenge golek papan sing rada kepenak ngono. Satu-satu aku sayang ibu, dua juga sayang ayah, tiga sayang adik kakak, satu dua tiga aku sayang semuanya. Iki ngopo? Wiki ngopo sampean ngarep mulai aku Oh, tadi kepengin. lagi mari aku yang juga di Allah jadi kono. Iki kan juga harga piye kok malah saya langgar. Yang niku anu pripun nggih? Kaya kula mboten saged matur panjenengan lah. Wau kalih kula Kok ya bumu to iki aku lho. Kakak, eman arep tangi kita. Aduh. wis juga ta? Kakak,
garwa ingkang saya dangu saya kaos menika to tenan. Ajeng kula sumedi nyuwun si Tore Kakang Yongko supados kula dipun paringi mergi sagedipun pikatuk damelan ing langkung sekeca tenan. Izin. Sing penak. Sing baku kuwi Kakang Damarulan bisa tansah catet karo aku. Nyambut gawe ning kepatihan kene terus bae kok Kakang. Tansah saged kesanipun tenajen kepiye. Ya ora ado saka aku ngono. Iki mau tak gawake gedang karo wedang. Ning kok sajak nggonmu sare iki lintek banget dadi tak gugah ki ora tangi-tangi. Menika isang kaliyan ujian Jo, kagem kanggo kuwi Kakang. kangge kula. Semanten agengipun karo gantosanipun. Lah wong jarang wae kok pakani kok sing ngopeni malah ora mangan. Iki sing kebangetan ki rak Kakang. Nek kula mboten pengen pun duwe gedang biru. Ora sampe pengen wong iki ya ning cilik ngene. Aku nek jenengan remen ketwau ora didaharke momongan kula mung dicekal-cekeli tok didong. Ayo Kakang. Lah, kowe iki pirang-pirang dina ora mangan. Ora aku wis ning jero pawon kok mangan. Ayo, mau ben-ben apa lho. Ora apa-apa. Ora sana nggo cikupuk iku. Engko nek ana dukane romo aku sing ati. Ya Kakang. Iki tenan. Engko ben bakal kok. Wong beda iki dhewe-dhewe. Aku yo maure nyuwun sing Gusti, leh nyuwun kok ora nate kan risik dah. Ujan apa kok gedhe. Ora usah dirungokke kandhane Mbah Kantong. Nggih, pokoke. Ben ngomong dhewe Kakang. Iku kedengan beda. Oh ngono ya Kakang. Ben cepet tak ya. Gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa amung gedang tahu Kowe iki ngopo Kak? Wah, Mbak Dewi, wah, Mbak gedang kare iki. Karo kunjung tahu. Wae bukake disesuai. Ora disesuai wong angel kok. Angel anu ya buka dhewe. Penak sing nyoteng lah arep turu ae. Sak tenane aku pengen kondo karo kowe Kakang. Nalika Kakang Damarulan kuwi sowan nomor sane Rama banjur tak cedhaki kae lho Kakang. Sak tenane aku tansah kepengin cangket karo kowe kok Kakang. Saged kalian kula. Ya, yen aku ngerti Kakang Damarulan kuwi disio-sio karo Dimas Layang Seto lan Pumipir. Rasane atiku kok melu keronto-ronto to Kakang. Kakek rupiah. Iki kumpul sia-sia menika kula kok kejenengan. Derek keronto-ronto menika Lah iso kaya aku ki ora trimo yen kowe iki dipiloro ngono. kula menika ora kamu keten abdi jenengan to. Ijo. Nah, mboten sak mesti niku
mboten menapa-menapa. Lah ya ora apa-apa. Ning menapa ya menapa iki. Panjenengan tetep gerah penggalih risani kula dipun piloro dhateng kateng panjenengan. Lah nyatane ngono kuwi kok Kakang. Kula menika badhe nyuwun prisa ning ajeng. Arep takon apa? Mbok ora sah basa karo aku kok. Kula mboten bisa kaliyan kualat. Ora. Di menika menawi mekak kala kula kualat. Ora ya Kakang ya. Boten dara pun monggo nyemagaken pun pokoke kula nriki mawon. Pangaken mboten bisa. Bloko wae yo tambah jikan tambah. Aku iki duwe krepek tresno marang kowe. Iki Aku duwe krepek tresno marang kowe. tresno marang Senajan kowe iki bocah palongo. Nek kok bisa ngidem rasane apa ya tenang kowe ngono iki. tenang. Lho mboten bisa Cik. Ora sah basa. Ini aku ki bisa. Jejering iki mongko aku mongko bisa sih. Seperti alamiah. Kalau kita kecelakaan Ijo ora apa-apa to. Kowe iki ora usah mikir sing werna-werna. Mengko yen Rama Patih lu kendar piduka, mengko aku sing ngadepi. Lah yo ngono to Bang Kathok. Nek wong tresno kuwi rak ora mawas bondo, ora mawas rupa to. Nggih menika paringipun sing maha kuwasa. Monggo kaseketaken mangke dak kula ganggu kamajikanipun Ndara Kakung kaliyan Ndara Putri. Menawi kula wonten mriki mawon Jo. kula ning gandrung beda. Iya. Kula ning gandrung Fatimah Ayu Kabine biru. Sadake Fatimah mesem guyu. Fatimah Ayu kabeh do guyu. Kabine biru karepe aku. Vitamin. Kok gak ada? Cek-cekan-cekan.